sampun rampung sedaya. Bab setunggal itu ngarane bab setunggal, bab bersuci. Nilai saking kenal toyo macem-maceme toyo ingkang saged didamel bersuci. Macem-maceme najis, macem-maceme hadas alit, hadas ageng, carane wudu mulai saking syarat rukun sunah-sunahe sing batalaken makruh-makruh termasuk niku termasuk tata cara mandi besar kalau nggih sampun sampai tengene tayamum terakhir. Nah saniki mlebet tengene bab kedua iki termasuk bab inti mergi niki termasuk rukun Islam sing badhe kita bahas. Sajane fikih niku kan mulangi kita ya napa carane ngelampahi rukun Islam sing utama niki. Ya napa carane syahadat, ya napa carane salat, puasa, zakat, haji. Sajane niku. Nah, untuk salat niki mboten saged langsung jujuk salate mboten saged. Makane dhewe niku bersuci riyin karena napa niku salat niku syaratnya kudu suci. Salah setunggal sehingga sing kita bahas bersuci riyin. Nah, saniki kita bahas salat. Salat niku secara bahasa niku artine donga. Nah, wong Jawa duwe unen-unen sembahyang, nggih, duwe bahasa sembahyang. Tapi nek Islam kita nyebutnya nggih salat. Mergi mangke lek nyebut sembahyang niku akhirnya bisa dimiliki beberapa agama nggih. Nah, kata sing ngarani sembahyang. Makanya tiyang Islam yo ngarani yo salat. Biyen ngarani sembahyang yo mergi para ulama rumiyin yo nyesuaikno karo keadaane ten Nusantara sing tasik dereng kathah Islami. Sehingga nyebuti melu-melu sembahyang ben tiyang niku mulai gede-gede saged mlebu Islam. Tapi nek sakniki wis nyebuti salat ngoten mawon. Lajeng secara istilah salat niku mboten sekedar donga meskipun wau secara bahasa donga, tapi aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa muhtatamatun bit taslim. Gini ku teng salat niku enten ucapan-ucapan sing diunekno, enten gerakan-gerakan sing dilakoni, sing diwiwiti saka takbir. Gini ku takbiratul ihram. Sing mangke pungkasane salat niku teng kene salat. Dadi wiritan zikir niku pun boten bagian salat niku. Pun dhewe-dhewe monggo digawe bareng-bareng yo ayu, digawe dhewe-dhewe yo mboten napa-napa, wong mboten bagian saka salat. Mumpun bar niku teko salam pun bar. Nah, salat niki sing sados kita semerapi niki nembe diwajibaken badane Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Saderenge Isra Mi'raj dereng wajib. Tapi pun enten salat sampun, Nabi pun salat, cuma dereng wajib. Wajib nembe Isra Mi'raj. Lan Isra Mi'raj niku tahun ke-11 kenabian. Orang tahun kurang titik lah sadèrèngé hijrah. Dadi nang Mekah Nabi 13 tahun niku sing 11 tahun niku durung wajib salat tiyang-tiyang. Namun dikengken tauhid nyembah Allah syahadat ngoten mawon. Kongkon syahadat nyembah Allah tauhid njaga niku riye. Soale ngresiki nyembah brahala niku angel setengah mati. Nah, nembe diwajibaken salat. Niku mawon boten langsung mandhap sangka Isra Mi'raj Nabi langsung salat. Subuh niku dereng diperintah salat. Akhire nembe salat pertama niku zuhur, Nabi pertama niku. Nabi salat pertama yang dilakoni kali apa niku zuhur. Sing pun dikandhani teng kene para sahabat. Nah, salat niku ten nggih salat Inna sholata kanat 'alal mu'minina
kitaban mawquta teng Quran. Gini ku salat niku hukume kitaban wis dicatet wis diwajibno kangge kita. Mawquta wonten waktu mboten saged napa sapenake dhewe salat enten wektune. Mboten saged dadak terus dikumpulno lagi semangat buang kabeh mboten saged. Terus ngerjakno arang-arang saiki salat meneh ora ya ora iso. Enten wektune dhewe-dhewe. Nah, saya kados jenengan ngertosi kan kados kita ngertosi sami bahwa salat pun kawitane diwajibno kan napa 50 wekdal nggih. Terus pikantuk kortingan sampai dados gangsal wekdal ngeten iki. Lah gangsal wekdal niki wau mboten angsal sembarangan enten wektune. Awale Nabi salat niku awal waktu. Awal-awal niku salat awal waktu. Zuhur ya awal waktu, ngasar awal waktu. Dadak suwi-suwi niku enten sahabat sing ngerasa kerepotan. Nek umpama kabeh salat dideleng nang awal waktu terus engko nek umpama diundur-undur titik iku salate jek sah apa ora. Untunge alhamdulillah enten sing sahabat tanglet niku malah disebut wong Badui, wong-wong desa. Kanjeng Nabi wektune salat ku sepiro? Mosok ya kudu adan tes langsung salat. Mosok ya rada entuk titik mosok ora oleh. Mosok aku nek ketinggalan umpama ketinggalan sholat jamaah terus aku mosok ora sholat. Nah ngoten lho para sahabat niku ukurane sepiro, durasine sepiro. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi matur, wis nek pengen ngerti wektune sholat nginep nang kene 2 dina. Nginep 2 dina. Oh, nah akhirnya saestu nginep kali dinten. Hari pertama Nabi niku sholat awal waktu. Nah niki kangge mulangi kita sedaya awal waktu sampai akhir waktu sehingga mangke saged ngukur durasine sholat. Sing kados saniki pun nenten kalender sholat niku rumiyin Nabi mulangi ning ngoten. Awal Nabi untuk sholat niku awal waktu. Zuhur nggih niku dal zawalus syamsi. Zawalus syamsi niku lingsire srengenge. Srengenge nek teng nginggil pas niku namine istiwa. Nggih niku srengenge teng nginggil pas. Sing nek umpama kita ndeleh barang teng kene tanah lapang sing boten nenten ayang-ayang. Niku barang niku mboten gadah ayang-ayang. Mergo srengenge nang ndukur pas. Tapi makin nek umpama srengenge niku geser ngilen kedhik srit ngoten mawon. Maka terus barang niki sing kita deleh teng tengah niki mangke bakal muncul ayang-ayang arahe teng pundi? Ngetan. Srengenge ngulon kan ayang-ayang ngetan. Mosok melok mulon. Lah niki ngetan kedhik srit ngoten. Napa setengah senti napa sak senti wis niku namine zawal. Tergelincir geser titik nonton songko tengah-tengah geser titik srit niku pun diarani lingsir. Lah niku Nabi langsung ngengken adzan langsung sholat. Adzan qomat sholat awal waktu. Ketika ngasar nggih ngoten. Ketika ngasar niku srengenge kan pun ten kilen. Nah ngukure wau saking barang niku. Nggih niku napa barang niku ukurane dawane umpama 3 cm umpama utawa 10 cm barangnya. Biasane ngecepno kayu napa pedang napa ditempel. Rumiyin kan dereng ngeten jam. Niku nek ayang-ayange dawane niku sami kalih tongkate nggih sami kali tongkate niki dereng angsal salat ngasar dereng. Tapi nek umpama kok ayang-ayange niki wis luwih dawa kedhik saka barang
Barang sing dincepno iki 10 cm. Sangka ndukure lemah ngitunge, mboten saking ujunge barang. Dadi mau barange 12 cm dicepno 2 cm sing nang ngisor sing dhuwur 10 cm berarti ayang-ayange nek wis padha 10 cm niki dereng salat ngasar. Tapi nek ayang-ayange luwih gedhi srit ngoten napa setengah cm napa sak cm niki nembe waktune salat ngasar. Langsung keke nadzan qomat langsung salat. Wekdal maghrib maghrib niku ketika srengenge ten ngene kilen, nggih ten ufuk kilen. Niku srengenge nek enten bunderane niku. Nah, bunderane niku kan dangu-dangu tambah mendelep. Saka garis ngene niku. Mangke nek bunderane niki tasik ketinggalan bunderane, maka derengan salat maghrib. Tapi nek bunderan iki pun lep nggih boten ketinggal teng garis pun teng ngandhape garis sebelah kilen paling penak ningaline sunset teng ngene pantai lek daerah gunung ini kangelan karena nopo lekuk-lekuk tapi nek sing teng daerah sing lurus teng pokoke sing pandangan niku teng daerah kilen saged lurus niku mangke nek bunderan iki pun mlebu serut ngenten. Maka niki nembe waktu salat maghrib. Nah niki langsung awal salat maghrib. Wekdal salat maghrib niku tasih ketinggal cahaya ten kilen mboten? Tasih. Mergo sing ten lebet niki bunderane srengenge ngene, tapi cahayane tasih enten. Lah mangke nek salat isya niku cahaya sing ten kilen wau kuning niku rada oranye rada kuning lah. Tambah dangu kan tambah telas. Tambah dangu tambah ciut terus kuwabe saetan sak pengulon kuwabe niki ireng kabeh niku nembe wektune salat isya. Nek jek cahaya wau bekasi srengenge mboten angkat tapi nek pun ireng bles nembe wektune salat isya. Niku awal waktu nembe. Subuh nggih wonten awal waktu. Ketika enten ten etan saniki, ten etan niku mangke enten dua cahaya. Siji namine fajar kidib sekitar jam 2:30 enten fajar kidib. Fajar kidib niki enten cahaya cemleret ngenten. Vertikal bentuke. Niki koyo-koyo padha tapi niki kidib. Soale bareng ngoten terus ilang. Niki dereng angsal salat subuh dereng mergo fajare kidib. Tapi nek enten cahaya kok tambah dangu kok bentuke horizontal. Putih niku tambah suwi tambah kompo lah. Mulai enten cahaya napa horizontal niki namine fajar shadiq. Nembe salat subuh. Nek niki penak kok enten jam jenengan pulang. Sampeyan bumi mendelengi langit. Pun niku hari pertama. Masuk hari kedua Nabi sholatnya dipewepetno akhir. Gini ku wekdal zuhur mestine wau kan pas lingsire srengenge. Nabi mboten sholat sih. Ontene sampai mundur sampai wau lho bareng nek dincepno ukurane umpami 10 cm. Iku bayangane niku 9 cm. Meh padha. Niku Nabi nembe sholat zuhur. Nabi nembe sholat zuhur. Sehingga pas wayahe srengenge niki pas padha karo barange terus punjul kedhik niku pas Nabi salam. Wis bar nonton. Bar nonton nggih mboten langsung sholat ngasar. Diwenteni maneh sampai srengenge ternetan ku meh mendelep. Oh. Dadi srengenge niki mancik garise ngeten niki umpami bunderane niki garise. Nah.
nembe nempleten niki kan dereng salat maghrib. Tapi kan wis meh entek iki. Niku Nabi nembe salat maghrib, napa asar. Nembe salat asar. Sehingga ketika srengenge niki bleng salat asar Nabi pun salam. Pas Nabi nek ngukur. Wis janjian karo malaikat sing ngatur srengenge. Nabi niku salah setunggal mukjizate Pak. Saged ngundurna wektu. Nabi niku saged ngundurna wektu sing srengenge iku mestine wis suruh ditarik malih Nabi Pak. Nabi karo srengenge ora ono apa-apane srengenge. Srengenge manut karo Kanjeng Nabi diduding ayo munggah neh aku rung salat ngasar munggah. Wah enak pokoke dadi Nabi. Jenengan pengen daftar monggo. Niku Nabi nembe salat ngasar wae. Pas salat maghrib nggih ngoten. Mestine kan pas niki, pas bunderan ten ngandhap salat maghrib, tapi Nabi mboten langsung. Diwenteni maneh sampai cahayane niku meh telas. Cahaya ten ngene langit niku sing kuning-kuning niku meh telas. Nembe salat maghrib. Pas salat maghrib Nabi pun salam, cahayane niku pas entek. Masyaallah. Terus bareng wonten nggih mboten langsung salat isya. Diwenteni sampai meh muncule fajar shadiq niku. Sehingga Nabi nglampahi salat isya, bar salat isya nembe muncul fajar shadiq. Nah, mari ngoten salat subuh normal kaya biasa. Injinge tiyang sing tanglet wau, sing dhewe tanglet kangken nginep rong dina niku ditimbali. Wis nginep rong dina sampun Kanjeng Nabi, melu salat rong dina jamaah nggih nderek Kanjeng Nabi. Lah di antara dua waktu itulah adalah ukuran waktu sholat. Artinya nek dhuwur, waktu dhuwur niku mulai lingsire srengenge sampai bayang-bayang niku padha karo barange. Dawane ayang-ayang padha karo barang. Terus ngasar mulai ayang-ayang punjul kedhik, dawane ayang-ayang punjul kedhik saka barange ngantos saderenge surupe srengenge. Maghrib mulai surupe srengenge sampai ilange mega abang ngarani, mega kuning abang apa oranye jenengan terserah. Wektune salat Isya mangke ilange mega niku ngantos saderenge muncule fajar shadiq. Salat subuh mulai fajar shadiq sampai muncule srengenge. Jadi Kanjeng Nabi salat subuh sing terakhir hari kedua niku srengenge meh munggah wis jam 5 luwih cara ngono. Dadi fajar iki kan pertama niku cahaya mboten langsung kuning. Enten cahaya putih riyen nek jenengan perhatikan. Niku fajar isih. Mangke tambah dangu cahaya tambah padang tambah kuning. Lah niku. Tapi bunderane srengenge dereng muncul. Asik cahayane kaya maghrib niku. Lah niku Nabi salat subuh sing hari kedua niku kados wau niku napa cahayane kuning niku rata, tapi srengenge dereng muncul niku Nabi nembe salat subuh. Cara saniki jam 5 luwih. Lah ketika srengenge muncul srit, nah Nabi salat subuh pun matur. Nah niku waktune sehingga salat niku nek teng fikih niku dibagi 3 waktu. Setiap salat niku enten 3 waktu. Monggo jenengan milih sing pundi. Enten namine salat awal waktu. Lan niki netepi dawuh Kanjeng Nabi, salah setunggal dawuh Kanjeng Nabi, amal sing paling apik nggih niku salat tepat pada waktunya. Salat tenggene awal waktu. Artine awal langsung salat, ora ditunda suwi-suwi. Terus nomor kali enten waktu ikhtiar utawa jawaz. Monggo rada ngeri titik mboten napa-napa cara umpama zuhur ngono jenengan salate jam 1 mestine kan jam 12 kurang nggih. Lek awal waktu jam 12 kurang. Tapi nek jenengan pengin
rada mundur jam 1:30 monggo mboten napa-napa. Wong niku pancen jawas. Pancen dibolehkan oleh syariat. Tapi enten waktu niku makruh. Nah, nomor 3 niki. Waktu makruh sing meh ora oleh. Sing kurang apik. Nggih niku napa? Dipepetno akhir. Nggih niku salat zuhur jam 2:30. Salat ngasar jam 5 punjul. Terus maghribe meh 3:30. Ngisake jam 3:30. Subuhe jam 5 luwe. Nah niku wektu wis mlebu wektu makruh. Lek waktu haram niku berarti wis lewat saka wektu. Dadi wis haram nglakoni cuma bukan berarti terus gak salat lho. Kita niku nek monggo dawuh Kanjeng Nabi senajan umpama tiyang niku kok kelalen utawa keturun idza nasya ketika lupa atau nama anha ketika ketiduran sampai gak sholat maka kudu langsung sholat ketika eling utawa pas ngelilir. Jadi nek sampai repote wis lali sholat maka terus dirikno kancane ndak sampeyan wis sholat nyasar kurung rewan ket mulai isu astagfirullahaladzim ya Allah burung sholat zuhur saya wis jam 4 maka bukan berarti alhamdulillah zuhur wis gak oleh yo tetep kudu sholat kudu dikawal termasuk tiang keturun rata-rata subuh. Nah subuh terus keturun sampai 3:30 itu kan perlu bukan berarti terus wis enak wis gak usah subuhan mboten. Justru nek gak subuhan dosane dobel. Tapi nek keturun atau kelalen mboten enten dosane. Nek sengaja baru dosa, tapi nek mboten sengaja keturun kelalen mboten napa-napa. Tapi kewajibane tetep ngene ku ngelilir meskipun waktune niku sampun lewat tetep kudu sholat. Ngoten nggih. Iku waktu sholat. Iki kita saged njaga waktune sampe. Enten sing ditanggung-tanggung. Cekap nggih waktune sholat iki insyaallah pun dilampahi saben dina niku enten kalender nggih pun penak. Mugi-mugi kita didadosaken tiyang sing saged mukimi nas sholat tiyang sing netepi sholat jejekno mboten namung musallin mboten namung tiyang sing sekedar sholat tapi mukimi nas sholat tiyang sing ngedepno kanthi jejeg hukume sholat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.